anyar sumpah. Weruh-weruh kamar tidur. Deh. Oke, ini ada permintaan dari segenap Kamnitia ya. Kamnitia hormat. Hormat gerak. Hormat Kamnitia. Hormat. Ya buat segenap Kamnitia barangkali ada yang bisa ikut gabung di sini untuk nyanyi Jambet Wono. Mas. Sekaligus satunya. Biasanya lo anak nganu ya. Iya, biasanya kita ngomong nyuwun pamutan lagu niku ngagem amplop biasanya amplop niku dilengkuk, Pak, nggih. Njok lebeti amplop dibuka niku metu gambar Soekarno tersenyum. Tersenyum. Nah iki lho gambar kepalsuan. Separuh ya. Ora apa-apa Pak, separuh nggih. Ngendikane Pak Heri niku separuh Mas ding lalen. Ya sabar ya. Oke. Monggo Sultan Heri Musik ya. Dan juga ada Fata Morgana atau Margono Audio. Kaji Tohirin. Ayo Mas. Ayo Nduk. Apa ta iki? Awak dhewe wis kadung tresno. Nanging wong tuwa ora ngrindoi. Jalan sajijine mung siji. Asliye rasa enak ora tak baleke. Ayo. Manis seseme terus kelingan ramah gemuyune. Tresno lan dadi kasih sayange. Kelakon aku bakal dadi bojone. Sayange bojone kanca. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati. Melu pregeti ra kelakon melu duweni. Sabar Yang penting diam-diam ya. kita diam-diam ya hanyut. Habis WA dihapus. Cah bagus Gagal maning. jambu alas tak tetel tiwas sayang jebol kaya gatel. Ada semut urung rondo ayo direbut. Ayo dong. Sumpah neng batin yen kula sudah dikawin. Haji Tohirin. Ha. Eka neng ati orang bakal luru ganti. Ayo. Awake dhewe bangongi Mbak Anten lho. Ora apa-apa. Anten neng ana Ayo dong. Hei. Ha. Hei. Sofi Daryani. Hei. Ha. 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 Manis rasane senajan second isi banter gas-gasane. Ayo. Sayange bojone kanca. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati. Melu bregeti ra kelakon melu duweni. Kembali masih bareng Fata Morgana Production. Jambu alas kulite ijo sing tak gagas wis mangan apindo. Ada guna, ada semut urung rondo. Ayo direbut dong, rebut. Orang-orang. Ayo. Oke, untuk Mbak Katen juga nanti goyang ya. Ayo bos. Ayo. Disuruh goyang dulu. Naik.
lado manis rasane goyang Diri dulu. Aku berangakan ya. tak enteni randone Iya. sayange bojone kanca nanging aku karo sawer mas karo sawer kadung tresno nelongso rasane ngati kini wae Rasane ngati. kailas gagas tak lakon melundu terima kasih lagi terima kasih para Amerika Jo sing gagas wis manak pindho ada gula ada semut emas habis bagus kacane imut ayo terima kasih Mas Bagus sekarang kita kasih ke istrinya kasih goyang mbak ayo dong jambu alado manis rasane senajan bekas isi ayu di bojone sayange bojone kanca nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati melu bendani rak lakon melu duwe nyong pegel Sun ya Pak. iki jebule ki anu wong luru duwetan ora gampang ya Bu ya. Ya Mas ya. Iki dilakoni awake dhewe ibing-ibingan wis. Aku ana telepon. Halo, iya. Aku ya sehat tenan, Nduk. Iki wis luhur. Sik. Awak dhewe rene iki ditimbali karo keluarga sing pertama kon silaturahim, Nduk. Heeh. Sing ping pindho kon dongana kanggo Mas Nganten. Coba dongana ndengin. 50. Dongana kok njaluk duit, dongake ora njaluk duit. Ngono. Dongake wae kok wae kok. Zaman sekarang itu 50K. 50K. Iya. Kalau sudah masuk ke 50K begitu. Heeh. Ya Allah. 50K. Tisu basah 2 ya. Ini kita berbincang-bincang dulu untuk Mbak Nganten dan Mas Nganten ya. Ini ngomong-ngomong dulu kenalnya di sosial media. Lewat Facebook. TikTok Mas, zaman saya kok Facebook. Oh, Mas, Oh my God. TikTok. TikTok. Ojo ngomong menit TikTok, aku ya kenal kalau bojoku ya nang TikTok nduk. Sing bojo sing ndi? Awake dhewe rumangsane apa enggak gede dhuwur ki setia nomor 1. Gede dhuwur mbleguk kaya dene sapi sing wingi dikorban ki. Iya kaya kae itu. Endi? Kae sapi. Sapi poel, Mbak. Ya, Iki- untuk Haji Tahirin mohon untuk bersabar ya. Sabar ya Pak Haji ya. Gandeng cuan. awake dhewe ki ditimbali sing pertama kon silaturahim, dadi seniman kowe kudu wani betahisin. Awake dhewe gundulmu ra digawa ngono. Kok gawa? Awakmu barang laro awakku wis tak Ya. gawa kabeh. Awak Kowe dadi sampai sinoman, kok dadi sinoman? Seniman. Seniman. Dadi seniman kowe kudu wani betahisin. Ono. Sing siji kon mangsa libur ya libur. Heeh. Yo kanggo sinoman kon masa nyawer ya nyawer. Nyawer. Maksudnya Jaluk ya. aku ngono kan. Oke. Ini ngomong-ngomong mau punya rencana anak berapa coba ditanya. Yang ditanya aku. Dia tanya. Aku anaknya 2 aja, Mas. Aduh. Ya. Ojo cepak-cepak, Nduk. Masake pendi. Adoh tukang ngendang. Papip. Luhur. Allah. Yes. Luhur, Mas. Luhur ya, Mas ya. Luhur, Mas. Luhur oh ya, Ya, sekarang. pas. Wis main pas-pas kon lereng, Mas. Luhur, Mas. Nah. Nggih, pangapunten nggih, Sagung Pilangga Pirawe ingkang dadi hormatan. Estu luhur, Mas. Luhur. Nggih, pangapunten Bapak Ibu. Oke, mboten ateges ngurangi